sulung tak tarik ganteng itu kan sulung. Masya Allah, tarik ganteng Mas Pinky masuk ya. Busana ning arbang ya, bumi belambangan aja kesusah. PDI bumi belambangan bumi Nusantara ya. Iki krono Bapak Satri Rompodiyo sesepuh aji sepuh kang mapan ana ing Singaraja Purwosakti. Masuk di lanjutkan deh. Ayo kok mulai jo Singaraja deh. Iya
sira ya. Ngono sira ngombe ya solong ketika rasa kena rasane bianyau ya. Tirta wening ya tirta sucai ketika ya. Rasane klendi Mas Bingki. Adem ya campak ya. Kadung campak wenana gula ketika. Ketika ya kari seneng rasane atine sun. Nyawang kabeh kanca kumpul nang kene Katolik guyub rukun ya. Ana bumi blambangan kebedaring sasana agung. Busanane ya abyang beranang gitu ya. Wani ya krana bener ya, wedi ya krana salah karo ketiga Mas Pupung gitu ya. Mas Pupung, iya iku Mas Pupung, iku Mas Edi Haryanto. Iku sapa arane Le? Hah? Sapi ai. Oh, sapi jare. Riko kelembi. Oh, biar jelek biar enak ketiku ya. Ketiku ya, mene sing kari sepaneng ketiku jaranane kae ya. Guyub rukune selamat datang kami ucapkan kepada pemain terbaik Prayut Subowo tekannya. Yuk, oke, jaluk lagu parente. Oh. Drama Rapo Lilin, ha, welas tanpa nikah. Anoman. Hah? Sing demen mergo sing welas konjai. Digawa wong liya ya. Sing kok sing ketun. Hah? Digawa wong liya ya. Undangan wis sembiar digawa wong liya sing ketun. Digawa wong liya, Mbak. Ya digawa wong liya. Jodoh wong liya kari ganteng Mas Bupung mari aja-aja rapi gitu ya. Ya wis gitu ya. Ya marah salah Romo Jimuk kaya nang kantor kaya masa umume dadi tanau panika bengki ampuh sepati uyan ya masalah. Terima tamu ya. Masalah iya ta wis yo. Kaping yo ning pareng-paran ketika aduh. Tuh paling ono sapiar awak iso ngadepi gigi yo. Ayo Teh, dilepan kene mau ya. Bendino pepiarangan ayo Teh yo tipiane jodoh wong liya warane nembus nang jero baru terus sakikirya koyo-koyo
Ayo
awas. Oh, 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 oh. Ade, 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 ade.